Putrane Sultan Mataram nggih. Nggih sing dicolong kan putrane Sultan Mataram sing nyolong Sultan Ngerum. Sultan Ngerum Sultan Ngerum dugi Ngerum dipaeka kalih patihe piyambak. Sakwise saka Cirebon, Saridin nerusno laku tirakat kanthi mlaku arah ngidul ngetan. Nalika kuwi Pajang wis runtuh lan ganti dadi Kesultanan Mataram Islam sing dipimpin dening Sultan Agung Hanyokrokusumo. Ing jaman Sultan Agung, Mataram lagi ana ing puncak kejayaan. Ing wiwitan aku tak cerita dhisik, banjur ing pungkasan mengko awake dhewe nembe medhar versi sejarahe. Saridin oleh ilham kanggo mlebu Kraton Mataram. Ing kono mengko ana pirang-pirang masalah sing mengkone dadi tugase Saridin kanggo mbantu Sultan Agung. Sakwise ana ing Mataram, Saridin kudu iso sowan karo Sultan Agung. Nanging Saridin kuwi dudu trah raja, mula rada angel kanggo dheweke iso nembus pengawalan kraton sing ketat. Saridin golek akal kanggo ngatasi babagan iki. Nalika Saridin isih ana ing njabane kraton kanggo ngatur siasat, ing jero kraton ana sawijining kedadean sing ndadekno para emban kaputren dadi bingung. Putri Sekar Kedaton, putrine Sultan Agung, ilang diculik dening rombongan sing asale saka njaba kraton. Dilapori babagan iki, Sultan Agung kaget lan langsung perintah patih lan prajurite kanggo nyisir kabeh tlatah Mataram, dimulai saka kraton lan alun-alun. Sementara kuwi Saridin wis nemu cara kanggo oleh kawigaten kraton. Ing alun-alun dheweke nganakno adu kewan sing ora sakwajare, pitik diadu karo klabang, sing tibake menang klabang. Polahe Saridin iki narik kawigatene wong-wong ing alun-alun lan ndadekno kerumunan. Ngerti ana rame-rame, prajurit kraton langsung proaktif kanggo ngecek apa sing kedadean. Kanggo ngantisipasi mlayune penculik Putri Sekar Kedaton, Saridin banjur dirangket lan digawa menyang kraton. Saridin manut wae merga kuwi pancen sing dikarepno. Saridin banjur dilebokno ing Pakunjaran lan proses penyisiran isih diterusno kanggo goleki putri kraton. Nganti dina candhake tibake prajurit durung kasil nemokno Putri Sekar Kedaton. Dina kuwi Saridin banjur digawa menyang Sultan Agung lan diinterogasi. Merga dheweke iki dudu warga Kutoarjo Mataram, mula dheweke ditetepno dadi sawijining tersangka. Mesthi ae Saridin nyanggah lan saguh ngewangi nyekel wong sing gawe ontran-ontran iki. Yen dheweke ora iso nyekel lan ora iso mbuktekake omongane, mula Saridin saguh dadi jaminan. Singkat cerita, Sultan Agung percaya marang Saridin lan kekarone banjur ngatur siasat. Saridin nerangno yen sing nyulik putrine kuwi kongkonane Sultan Ngerum, Turki. Dadi gelem ora gelem kanggo ngoyak penculik putri kraton, Saridin kudu lunga menyang Turki. Ing crita iki Sultan Agung melu nderek tindak menyang Turki bareng Saridin. Singkat cerita, akhirnya Sultan Agung lan Saridin tekan Ngerum. Ing kono Saridin lan Sultan Agung banjur nyamar dadi warga biasa. Merga dedeg lan raine beda karo wong ing kono, banjur Saridin lan Sultan dirangket karo prajurit Ngerum. Sultan Agung lan Saridin dilebokno ing Pakunjaran Ngerum kanggo ngenteni proses interogasi. Ing Pakunjaran Saridin ngumpulno informasi. Tibake ing Kasultanan Ngerum saiki uga nembe ana ontran-ontran. Sultan Abdul Karim, Sultan Ngerum sing lagi kuwasa, dikudeta karo patihe sing aran Johan Supre, sing isih mambu dulure. Lan saiki Sultan Abdul Karim uga dilebokno ing Pakunjaran. Ing jero Pakunjaran, Saridin golek cara kanggo iso ketemu marang Sultan Abdul Karim lan akhire iso ketemu. Sakwise ketemu, akhire Sultan Abdul Karim cerita lan ngaku yen sing nyulik Putri Sekar Kedaton yaiku dheweke. Ning iki kabeh jebule jebakan saka patihe. Nalika dheweke lunga, kesultanan banjur diambil alih karo patihe lan sakwise dheweke balik, dheweke langsung dirangket lan dilebokno ing Pakunjaran. Putri Sekar Kedaton banjur arep dipek dadi permaisurine Johan Supre. Kuwi akal-akalane Johan Supre. Ning tibake Putri Sekar Kedaton nolak. Putri Mataram kuwi moh dadi permaisurine Johan Supre. Mula Putri Sekar Kedaton uga melu dilebokno menyang Pakunjaran. Mireng babagan kuwi, Sultan Agung emosi lan arep merangi Sultan Abdul Karim. Nanging dipenggak dening Saridin. Merga Sultan Abdul Karim iki iso dienggo jalaran bebasno putrine.
Saridin ngelingno Sultan Agung yen tujuane rene kuwi dudu arep melampiaskan emosi ning kanggo mbebasno putrine. Musuhe musuh kuwi Bala. Lan common enemy-ne utawa musuh utamane saiki yaiku Patih Johan Supre. Mula Sultan Agung lan Sultan Abdul Karim bersatu kanggo nglawan Patih Johan Supre. Kanthi dibantu Saridin sing duwe ilmu kasepuhan, akhire rombongan Sultan Agung lan Saridin iso metu saka pakunjaran lan banjur mbebasno Putri Sekar Kedaton. Sakwise bebas, Saridin bareng karo Sultan Agung lan Sultan Abdul Karim banjur ngumpulno kekuatan kanthi nglumpukno wong-wong sing isih loyal marang Sultan Abdul Karim. Sakwise kabeh wis siap, rombongan Saridin langsung lunga menyang kraton kanggo ngadhep Patih Johan Supre sing saiki dadi Sultan Ngerum. Kraton, Saridin, Sultan Agung, Sultan Abdul Karim lan pasukane iso ngepung lan nguasani kraton. Patih Johan Supre kasil dirangket bareng karo pemberontak liyane. Sakwise kuwi akhire Kasultanan Ngerum balik dadi aman ing sakngisore kepemimpinan Sultan Abdul Karim. Sadurunge mulih ing Mataram, Sultan Abdul Karim menehi sertifikat gelar sedulur menyang Sultan Agung sing wis melu nyelametno Kesultanan Ngerum. Lan Saridin uga diparingi sertifikat gelar Syekh. Saka kene akhire Saridin utawa Jangkung duwe gelar dadi Syekh Jangkung. Kaya sing awake dhewe kenal saiki. Kuwi mau ringkesan cerita Saridin sing asale saka Ketoprak lan cerita tutur. Saiki monggo bareng-bareng medhar apa bener cerita iki sejarah apa mung sanepan. Kaya video sakdurunge kanggo medhar babakan makna denotasi, konotasi lan mitos, aku nganggo analisis semiotika saka Roland Barthes kanggo jawab pitakonan-pitakonan sing wis tak susun ing penelitian iki. Pitakonan kaping pisanan yaiku apa bener Sultan Agung nate ketemu Saridin? Pitakonan kaping pindho, ing ngendi Kesultanan Ngerum kuwi lan kapan kedadiane? Lan pitakonan kaping telu, cerita sejarah apa sing mirip karo kedadian kisah Bedhae Ngerum. Kaping pisanan yaiku apa bener Sultan Agung nate ketemu Saridin? Kanggo jawab pitakonan iki, awake dhewe iso medhar saka periode gesange Sultan Agung lan Saridin. Periode gesange Saridin yaiku ing taun 1541 nganti 1641, dene Sultan Agung 1593 nganti 1645. Saka kene awake dhewe iso ngerteni yen ana irisan antarane periode gesange Saridin lan Sultan Agung, lan irisane kandel. Sultan Agung dhewe dadi Raja Mataram udakara taun 1613 nganti 1645. Dadi yen saka irisan gesange Saridin lan Sultan Agung ana kemungkinan pancen nate ketemu. Kanggo nguwati pernyataan iki awake dhewe butuh bukti tambahan. Bukti sing pisanan yaiku sarean utawa makam. Makam garwane Saridin sing aran Retno Jinoli. Retno Jinoli kuwi mbakyune Sultan Agung sing sareane ana ing sisihe makam Syekh Jangkung ing Kayen Pati Jawa Tengah. Makame ana. Nggih. Mataram nggih badhe ke Cirebon ke Mataram nulungi putrane Sultan Mataram sing dicolong kalih Sultan Ngerum nggih Turki niku. Oh, nggih. Sing saged nemokke kan piyambake. Wah, sesungguh. Sareng pun maksud dugi Mataram nggih kajeng diganjat Mbak Yune Sultan Mataram Retno Jinoli. Nggih. Lah piyambake asal Syekh niku kan perkara saking Turki. Niku nulungke Sultan putra Sultan Sultan Turki sing dihukum kalih pati niku. Sing ditulungi putrane Sultan Mataram nggih. Nggih sing dicolong kan putrane Sultan Mataram sing nyolong Sultan Ngerum.
Sakliyane kuwi bukti liyane yaiku bathuk Quraisyin sing saiki ana ing Museum Syekh Jangkung. Ing kono ana keterangan yen bathuk iki mbiyen nate dienggo Tameng Saridin nalika ngewangi Sultan Agung merangi VOC ing Jayakarta. Sakliyane bathuk, ing museum uga kesimpen teken menjalin saka Kesultanan Ngerum. Teken kuwi tongkat. Ing endi ing keterangan sing ketulis ing kono jelasno yen teken iki hadiah saka Sultan Ngerum. Kanggo mbuktekno yen iki pancen benda bersejarah, pancen perlu uji lab kayata carbon dating kanggo ngukur umure kayu. Nanging yen kanggo mbuktekno pitakonan apa bener Sultan Agung nate ketemu Saridin, barang ing kene iso dadi bahan analisis yen ancene Saridin duwe hubungan kang raket karo Sultan Agung. Cerita Sultan Agung tani ing padi iki wis dadi cerita sing kawentar ing padi. Salah siji peninggalane yaiku wit asem sing ana ning ngarep Masjid Asem Kemis. Sing saiki wis ambruk kuwi. Wit iki dipercaya wit sing ditandur dening Sultan Agung. Lan kayune uga isih disimpen ing museum. Bukti kaping 3 yaiku hadiah omah joglo sing diparingno Sultan Agung marang Saridin lan Retno Jinoli. Babagan iki mengko tak bahas luwih detail ing video candhake. Dadi saka bukti-bukti iki mula aku yakin yen pancen Saridin nate ketemu lan duwe hubungan sing raket karo Sultan Agung. Saiki ngancik ing pitakonan kaping 2. Ing ngendi Kesultanan Ngerum kuwi lan kapan kedadeane? Ngerum kuwi istilah Jawa sing asale saka basa Arab yaiku Rum. Rum kuwi sawijining istilah Arab kanggo ngarani kekaisaran Romawi. Saka periode gesange Sultan Agung nalika semono Rum wis nglebur dadi siji ing kekuasaan Khilafah Turki Utsmani. Kesultanan Utsmaniyah kuwi sawijining kesultanan gedhe ing sejarah peradaban menungso ing alam donya iki, ngadeg udakara taun 1299 nganti taun 1923. Merga didekno dening Bani Utsman mula banjur diarani Khalifah Utsmani. Kesultanan Utsmani iki uga dikenal minangka Kekaisaran Ottoman ing barat. Merga wong barat angel ngucapno Utsman, mula dadine Ottoman. Lan wong Jawa ngucape Ngusman. Nanging wong Jawa nalika kuwi luwih akrab kanthi aran Ngerum timbang Rum utawa Utsmani. Dadi Ottoman kuwi sawijining negara multi etnis lan multi agama. Kekuasaane luas banget. Nalika isih jaya-jayane, kesultanan iki pusate ana ing Konstantinopel sing saiki aran Istanbul, Turki. Kesultanan Utsmani dianggep minangka penerus kekaisaran sadurunge kayata Kekaisaran Romawi lan Bizantium. Mula akeh sing isih nyebut kuwi Rom utawa Romawi utawa Ngerum. Ing abad kaping 16 lan 17, Kekaisaran Ottoman dadi salah sawijining pemerintahan sing gedhe sak ngalam donya kanthi angkatan laut sing kuat. Kekuatan Kekaisaran Ottoman iki akhire ambruk alon-alon ing abad kaping 19 nganti pungkasane ambruk bener-bener ambruk ing abad kaping 20 sakwise Perang Donya kaping pisanan rampung. Nalika kuwi kubu Kesultanan Ottoman termasuk pihak sing kalah perang ing Perang Donya kaping pisanan, Perang Dunia Pertama, lan akhirnya ngalami kemunduran ekonomi. Negara iki akhirnya ganti dadi Republik Turki sing diproklamasikake tanggal 29 Oktober tahun 1923. Yen krujuk saka periode kekuasaan Sultan Agung ing udakara tahun 1613 nganti 1645, mula ana benere yen nalika kuwi tlatah Eropa lan Asia isih dikuasani Kesultanan Utsmani. Sapa sing kuwasa wektu kuwi? Sing kuwasa ing Kesultanan Utsmani yaiku Sultan Murad kaping 4. Sultan sing kuwasa ing taun 1612 nganti 1640. Periodene cedhak banget karo periode kekuasaan Sultan Agung. Saka kene awake dhewe iso ngerteni yen irisan taun kuwasane Sultan Agung ing Mataram karo Sultan Murad IV ing Kesultanan Utsmani iki irisane gedhe banget. Dadi akeh kemungkinan Sultan Abdul Karim ing cerita wiwitan mau sing tak critakake ya kuwi Sultan Murad iki, Sultan Murad IV ning jenenge diplesetno. Mula kanggo jawab apa cerita ing wiwitan kuwi mau sejarah apa mung sastra, awake dhewe perlu ngancik ing pitakonan kaping 3, yaiku cerita sejarah apa sing mirip karo kedadean kisah Bedhae Ngerum. Ngrujuk ing periode Kesultanan Sultan Murad kaping 4 ing Utsmani Turki, pernah ana sawijining pemberontakan yaiku pemberontakan Yenisaris ing taun 1622. Kedadian iki sempat ndadekno ketidakpastian hukum ing pemerintahan Sultan Murad. Nanging apa bener Saridin lan Sultan Agung melu numpes pemberontakan iki? Ora ana data sejarah sing nerangno babagan iki.
Kedadian gedhe liyane ing pemerintahan Sultan Murad IV yaiku penaklukan Yerevan ing taun 1635 lan penaklukan Baghdad ing taun 1639 saka Kesultanan Safawiyah. Dinasti Safawiyah yaiku sawijining dinasti sing duwe andil penting ing sejarah Iran, sing nalika kuwi aran Persia. Kekuasaan Safawiyah ing Baghdad Irak akhirnya pindah ing tangan Utsmani Turki nalika Sultan Murad IV iki. Baghdad dhewe nalika semono uga duwe andil penting ing kegiatan syiar Islam ing Indonesia. Akeh ulama-ulama pilihan sing lunga ning Indonesia kuwi asale saka Baghdad. Nek sing ning Cirebon kuwi Syekh Datul Kahfi, gurune Sunan Gunung Jati. Nanging ing catatan sejarah aku durung nemu bukti sing iso dadi penguat cerita ing wiwitan kuwi mau. Cerita sing meh mirip sing dadi latar belakang hubungan Sultan Agung lan Sultan Murad iki diwiwiti ing kedadian taun 1610. Ing taun 1610 nalika kuwi VOC kaping pisanan mulai ndarat ing pelabuhan Jayakarta sing isih dadi wilayah kekuasaane Banten. VOC mulai kemaki nalika ing taun 1611 oleh tanah saka Banten sing lokasine ana ing wetan Kali Ciliwung. Lan akhirnya saka kono VOC mulai nancepno kekuasaan ing Jawa lan Indonesia. Nalika Sultan Agung munggah tahta, ana utusan VOC sing ngadhep Sultan Agung lan ngejak kerjasama. Nanging delok polahe VOC ing tlatah liyane, Sultan Agung wis ngrasa yen niate VOC iki ora bener. Panjenengane nampa hadiahe ning ora sudi kerjasama karo Walanda. Hadiah-hadiah kaya senapan api banjur diduplikat karo Sultan Agung. Nanging sakmburine kuwi Sultan Agung uga sadar yen panjenengane kudu ngatur strategi. VOC kuwi duwe pasukan sing kuat, mula dheweke uga kudu duwe aliansi sing kuat. Sultan Agung milih kekancan karo Kesultanan Utsmani tinimbang kekancan karo Walanda. Diriwayatno Sultan Agung sempat ngirim utusan menyang Turki. Ngrujuk saka artikel ing Republika, utusan iki kasil ngadhep Sultan Murad IV sing duwe gelar Malikul Baroin, Wahakonul Bahroin, Wahadimul Haromain, Kaisar Arum, Khalifatullah Waziluhu fil Ardi Al-Ghazi. Sopo sejatine utusan Sultan Agung sing ngadhep Sultan Utsmani iki? Apa kuwi Mbah Saridin? Yen saka cerita ing wiwitan iso wae kuwi Mbah Saridin. Nanging aku ora wani mesthekno merga durung ana sumber sejarah sing nyebutake asmane. Sakwise kuwi Sultan Murad IV diwakili Syarif Makkah Zaid Ibnu Muhsin Al-Hashimi tindak menyang Mataram nggawa sertifikat saka Kesultanan Utsmani. Wa huwa al-yawma atu ilaikum li jalalatikum liyad'amukum bi hadhihi ar-risalah. Sing isine netepake Sultan Agung aran gelar Khalifatullah Panatagama utawa Sultan Abdullah Muhammad Maulana Al-Jawi Mataram. Sing artine minangka penggede sing iso nggabungno piwulang agama Islam lan kabudayan Jawa. Sakliyane kuwi utusan iki uga nggawa hadiah arupa pataka, guci sing isine banyu Zam-Zam lan uga ubur rampe liyane. Miturut interpretasiku, gelar Syekh sing diparingno Syekh Jangkung kuwi uga bareng karo penetapan iki. Ing crita sabanjure, awake dhewe iso ngerteni yen sertifikat Syekh saka Kasultanan Ngerum utawa Utsmani iki akhire sing iso ndadekno Mbah Saridin iso mulih menyang Pati. Dadi yen saka crita kisah Bedahe Ngerum, jeneng sing cocok karo versi sejarah kuwi mung jeneng Syekh Jangkung utawa Saridin lan jeneng Sultan Agung. Dene Sultan Abdul Karim lan Patih Johan Supre kuwi ora ana ing catatan sejarah. Jeneng liyane sing sakbenere ana ing catatan sejarah yaiku asma Putri Sekar Kedaton, sing ing crita wiwitan minangka putri saka Sultan Agung. Nanging asma Putri Sekar Kedaton iki ora mlebu ing salah sawijining daftar putra-putrine Sultan Agung sing cacahe ana 9. Ing penelusuranku, Putri Sekar Kedaton kuwi justru salah sawijining garwane Sultan Hamengkubuwana nomor 5 utawa Raden Mas Gatot Menol. Putri Sekar Kedaton dianggep mbangkang marang Sultan Hamengkubuwana VII lan banjur dibuang lan seda ing Manado. Cerita sejarah iki jarake adoh saka jaman Sultan Agung. Dadi cerita singkate ngene, nalika Sultan Hamengkubuwana V seda, 13 dina sakbanjure Putri Sekar Kedaton nglairno putrane Sultan Hamengkubuwana V sing diparingi asma Gusti Kanjeng Pangeran Arya Suryeng Ngaloga. Merga Pangeran Arya isih bayi, mula sing dadi sultan yaiku Raden Mas Mustaja, adike Sultan Hamengkubuwana V utawa paklike Pangeran Arya, kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana kaping 6.
Nanging sakwise Sultan Hamengkubuwana kaping 6 seda, tahtane mudhun ing anake, yaiku Sultan Ngabei kanthi gelar Sultan Hamengkubuwana VII. Sekar Kedaton ibuke Pangeran Arya protes merga kudune tahta mbalik tiba ing anake. Merga protes, akhire Putri Sekar Kedaton dibuang ing Manado dening Sultan Hamengkubuwana VII utawa Sultan Ngabei bareng karo Pangeran Arya, putrane Putri Sekar Kedaton. Walanda disebut-sebut duwe andil ing konflik iki. Ing ngendi Putri Sekar Kedaton kuwi dianggep dadi pendukunge Pangeran Diponegoro. Kaya sing awake dhewe ngerteni, Pangeran Diponegoro kuwi uga trah Sultan Jogja sing milih nyingkrih dadi ulama lan dadi pemimpin perang lawan Walanda. Lan Putri Sekar Kedaton kuwi isih dianggep kerabate Pangeran Diponegoro. Sing marai aku kaget, cerita sejarah Putri Kedaton ing Yogya iki tibake uga mirip karo cerita Kesultanan Utsmani sakwise Sultan Murad IV seda. Ing kono ana sawijining periode ing ngendi permaisuri sultan kuwi dadi sultanah ngganteni putrane utawa makili putrane sing wektu kuwi isih cilik. Iki kedadian ing udakara taun 1648 nganti 1656. Dadi cerita kesultanan jaman dhisik kuwi ancen ora iso luput saka kisah perebutan tahta ing sistem monarki utawa sistem daulah. Ora mung Indonesia tok, ning uga ing Turki lan mesine uga ing kerajaan liyane. Critane ora adoh saka rebutan tahta. Cerita sing tak sampekno ing wiwitan iki uga iso diartekno minangka sanepan marang Kesultanan Utsmani lan uga kesultanan liyane sing nate disambangi Saridin, kayata Palembang, Cirebon lan Mataram. Ing ngendi sistem monarki kuwi sering ndadekake trah raja dadi kentekan tenaga kanggo rebutan kuwasa lan akhire lali karo babagan liyane sing luwih wigati. Kuwi nganti saiki. Mula awake dhewe patut ngucap syukur marang pangeran, awake dhewe urip ing satengahe sistem demokrasi sing junjung dhuwur musyawarah lan mufakat. Senajan isih ana bolonge, nanging kuwi isih luwih apik tinimbang awake dhewe mbalik ing sistem daulah utawa monarki. Ing ngendi keputusan absolut kuwi ana ing raja. Lan kuwi kurang pas merga Khalifah fil Ard, gelar Khalifah fil Ard utawa tugas memayu hayuning bawana kuwi ora mung gelar kanggo raja tok, ning uga gelar kanggo kabeh menungsa. Sawijining gelar sing ngandung tanggung jawab kanggo saben menungsa supaya melu memayu utawa makmurna bumi iki nganggo keprigelane dhewe-dhewe. Kesempatan sing adil lan rata kanggo kabeh masyarakat kuwi mung iso kedadian ing sistem demokrasi. Wong biasa iso dadi presiden senajan dudu turunan raja, asal duwe keprigelan. Kuwi ora mungkin kedadian ing sistem monarki kecuali nganggo ontran-ontran dhisik. Mung iku wae sing iso tak sampekno. Matur nuwun wis gelem mirsani. Yen ana salah aku njaluk ngapura lan yen ana tambahan monggo tulis mawon ing komentar. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.